Itu dalang yang tumpak Nina. Tumak Nina. Ora kok gawe Tak kira lek. Loh, karo dalang aja ya sida. Ndak sida. Lu nyapa? Duwe bojo dalangi kabeh padha ae. Lah kok ngono, Nduk? Padha medoke ya. Astagfirullahaladzim. Memang iya lho. Kowe wis ndak demen karo Duh, kula niku saestu kalih dalang mboten angsal. sing ora marani sapa? Mamah kalih ayah. Lah ngono kok bapakmu ganteng aku mbiyen. Ya ora iso. Sangke aku nolak. Ora iso, putih bapakku sama nireng no. Pun sampun nimbali Bapak Redi Pedet belung Dangkrik. Mas Mayang Koro original. Yo lo. Mas. Loh, ayo. Nih. Masuk. Cantik. iya. Masya Allah. Ken, umurku karo pakmu meh imbang rasa banter-banter. Kakek kan enggak budek. Iya kakek. Maksudku Kakek itu dalang yang tumpak Nina. Memang. apa? Tumpak Nina. Sinten toh? Tadi loh kakek kan bilang toh. Hah? Kakek sama Pak Dekling itu dalang yang tumpak Nina. Tumak Nina. Ora kok gawe Tak kira lek tumpak Nina iki jenenge wong ngono. Lek ra ngono ya numpak mbokmu nenek kowe nah. Aku ora lho kuwi kasuse. Nyapa? Dek, ya apa? Kayak kok enek cemlorot ya. Alas sikate Kang. Ning nalika kuwi gaene awakmu japane Jansip kan. Ngilmu sing tak kene karo Kang Gendel ngang Sukapura padha. Deleng iki. Kang Degreng iki tunggal guru. Dadi anane kowe kondang mergo japa mantra kaku. Ora paham to kowe? Gak. Sok lek kowe wis seneng karo lanangan tak jaba kuwi. Kowe duwe anak mesti mening. Ayah. Japane apa ya? Wah, rahasia. Enek syarate. Heeh. Nganggo telon wangi. Telon tawar, ya toh. Samsune 4 dus. Apa? Samsu. Dike? Lho, lek orang gawe kuwi yo enggak mandi no jaba mantra kuwi ndadekne bocah sing apik kaya kowe ampuh tur kondang. Langone speldinge. Apa wi? Loh. Aja lengo pambu. Kok tak ombe no. Terus? Kok sampean wis di pacar, Bro? Urung. Loh, karo dalang aja ya sida. Ndak sida. Wis ganti. Ndak ganti. Aja sak kowe duwe bojo siji dalang, loro yoga, angka 3 pemain campur sari. Hah, bener. Lho, nek lek dalang sing tuwek-tuwek ora apa-apa. Ndak iso. Lu nyapa? Duwe bojo dalangi kabeh padha ae. Lah kok ngono, Nduk? Padha medoke ya. Astagfirullahaladzim. Memang iya lho. Lah iya lho. Ora, kowe iki aja muni ngono. Dalang ki sing iso medhar piwulang dadi sing diomongne dalang kuwi barang sing nyata. Ngomongne ra tau medhol lek ra nglakoni medhok ya ora apik. Iso ngaji lek ra nglakoni ngaji ra iso apik. Ngono. Dadi rapi dalang ya kenek. Tapi piliono dalang sing umure wis 45 munggah. Kula niku saestu anu, Mbah. Kula niku Abi. Abi. Anu ubi ya lho. Wah, kamu ubi Cilembu. Iya kakek. Iya. Kowe wis ndak demen karo Duh, kula niku saestu
kalih dalang mboten angsal. Sing ora marani sapa? Mamah kalih ayah. Lah ngono kok mbiyen karo Kang bapakmu kaya gelem yuwin biyen. Mongko jane mbokmu kuwi pilihane. Makanya itu namanya pengalaman. Loh, pilihane jane ora orang tua. Jangan ditiru. Pengalaman api lo dadine awakmu. Loh, tapi kan wong Bang bapakmu ganteng aku biyen. ya ora iso. Sangke aku nolak. Ora iso, putih bapakku sama nireng no. Kowe iki kok mesti cetok aku kok mesti ngino karo aku. Traten ono. Aku ki Lah sik, iki bapakku wae putih lho, aku dadi nireng dane oleh bapakku sampean ora kaya areng aku. Wah iya, tapi kan kaya irenge sepur akeh sing ngenteni. Aku ki ganteng ora duwe. Ya ta, manis ora duwe. Ning ngangeni akeh sing ngenteni. Nggih lek niku leres. Jenengan niku ngangeni anjene. Lah iya iso kok nyen kuwi. Kangen aku kali jenengan. Arep njaluk sangu tak tonyo iki. Ora. Iki aku ki Sopo sing njaluk aku sangu? manut dika kowe njaluk. Sopo sing njaluk sangu? Sampeyan nek tak jaluki sangu meneng ae kok, Pangdang. Lah ora meneng kaya apa tak kene wis ra senene apa-apa bengi iki. Lah iya. Nah. Salam karo keluarga kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nengake no Tik, cantik nengake no. Waalaikumsalam. Nah. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu ingkang sami lenggah sami rawuh. Nggih. Ingkang gadah damel matur sembah nuwun sampun nimbali Bapak Redi Pedet Belung. Dangkrik. Belong ready pedet yo masamu ki aku anak sapi. Lah nggih pedet. Tutu. Apa bedane pedet karo pedet? Lho lek pedet kuwi seje pedet anak sapi, lek pedet kuwi rahasia kowe ndak perlu ngerti. Di mukaku kuwi ada keanehan tapi yang sangat. Oh, kayak pedet. Piye? Wis ora roh salam sik tak omongin masalah pedet. Semoga buat kedua temanten sakinah mawaddah warahmah. Nih. Cepet diberi momongan. Nih. Langgeng. Nih. Sehat selalu panjang umurnya. Buat Bapak Ibu yang nanggap terima kasih. Kesuwen. Ndongane manten kadoan sakmono kedawan. Lah piye, Pak? Ndongane manten dua kata. Sing penting aja pegatan. Wis selesai. Lha sampean pegatan gak? Sampeyan iso ndongane kudu iso nyontone lho. Lho molakno didongane iku ora sarna-rena didongane ae mantene aja nganti pegatan ngono. Aku ora tau pegatan ning nganggur ping 3. Piye wi? Lho. Piye to? Pegatan ping 3. Bojone sampean 3. Yen. Gak oleh lho, Pak. Loh, lah piye? Kudune 12. Wow. Ide bagus itu. Pak Ojong. Ya, matur nuwun. Iya, terima Penonton kasih. ya didongake, bakul Nggih, didongake. mugi-mugi seger kuarasan. Panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ralokaning malah kebak. Amin. Amin. Wah, jan. Sudah. Ya. Wah, iki Kenapa itu? Oh, salting Pak, nyawang Mbak Niken jare cantik. Loh, saderenge minggah mau kan kula jak foto to, Pak. sapa ngejak? Ibu-ibu seneng kono lho. Lho, lah aku kok ora. Lho sampean sapa, Ek? Oh, Ibu-ibu mau wis ngejak foto, Pak. Jarene Mbak Niken wangi menek, cantik mentek ngono. sing muni sapa? Ibu-ibu Alah kita ora tau nggel wangi kae. Lah, Lah to, Pak? urung releng wangiku. Apa? Wah, bambu no. Lah, Paham lu bambu. sing dige wong mati lho, Pak. Ayo, ayo mening kuwi. Kuwi nyengat tenan kuwi. Sampeyan nggih pambo, Pak. Bisa no. Kuwi dige wong mati lho. Ayo bareng dungane aku mati. Lho ora lho sampean dhewe nyapa nggih pambo. Maksud kuwi Gak gablek ya. Tuku. cukup goblok to. Lek goblok iki gobloke akeh. Berlanjut sawi lho. Goblok iki. Gablek kok aku ngomong. Wah, kowe arep viral. Tapi meni goblok tak celone bakul es teh kabeh. Aku gak ngomong goblok kok. Oh, gak to iki mau. Aku ngomong gak gablek ya. Aku Oh, ngono lho, Pak. Sampean ki tuwek sudarungan ya, Pak. Wis suwi. Angel lek jak omong. Wis suwi aku nduk budek iki. Ayo, Pak. Nyapa? Nyanyi Aja dong. saiki to gak kula saiki nang wong akeh aja saiki to, Nduk. Apa to, Pak? Lah kowe ngejak Nyanyi.
Nyanyine dhisikno, ayo nyanyi Pak. Lah kowe ayo to Pak. Aku yo gak nek wong okel. Yo aja Lah emang pikirane sampean arep nyapa? Loh, masuk yo ngejak neng dolan neng ndi. Oh, Yo ora mungkin to lek aku karo Dika. Wong kowe iki putuku termasuk utawa anakku. Jajal kowe umur sak jaman kae umur 35. Iya. Pangan tenan. Pangan dasmu kuwi. Sampean pomone jenom mbek aku gelem ya, Pak. Heh? Sampean Apa? pomone jenom. Lek aku nom karo sliramu piye? Heeh. Gelem. Turun, heeh. Lah gendenge ora, apa mendem? Sampean gelem tenan mbek aku. Oh. Iya no. Aku sing mah, Pak. Ken, Eh, ikan guru pompo. heeh. Dikau tadi kan bilang, Pak mau sampean iki jek nom, kong sampean iki jek nom karo aku gelem. Maksudnya kan di antara awakmu mau umurmu seberapa saya? 17. 17 aku umur selawe. Lah kowe ora tau ngerti umurku nalika kuwi selawe. Nyapa? Rainaldo. Rainaldo ning nggonan kuwi anu lho. Dodol sate lho. Hah? Dodol sate lho Kudu Rainaldo. Ronaldo bako sate kae kelek merongos. Lah sing di Bintang film. Masa? Wah, aku ngene lho. Gede, dhuwur ya ta. Heeh. Mripat kuwi pendak ngedapi wong nu mesti kintil. Maksudku ki ya mergo wong wedok-wedok rumasane aku ngedapi ora ngerti lek mataku mbok sisih. Ngono lah. Nembang ya, Nduk. Iya, Pak. Kasih apa untuk keluarga Bapak dalam gini? Ada permintaan apa? Loh, los dada. Mas ndak ada ini berarti langsung gamelan apa langsung Wah, jaranan terserah apa? buan nih kan saling di Mojokerto ndak. Request to, Pak? Eh? Sampean lho sing request ndang, requestan ndang. Engko bayar ora? Ora. Nyawer ora? Ndak. Aku lek nge-request terus ngantek Ora. bayar. Bar loro lho aku. Aku siri aku nak Wis tak sawer wis. tenan. Heeh. Request tapi ndang. Sing bernuansa jaranan. Doh. Napa? Pak D kena. Pak yo D. kena. Kitir. Siter semilir. Kitir Diganti dah. kok sitir. Kitir. Wes diganti. Wes kapan boleh ganti? Kat biyen jenenge kitir, Mak. Anggir kule siter semilir. Leru ya? Kleru. Pengen tak klerone. Ayo. Apa? Pak D ya, Pak. Oke. Langsung ya, Pak. Loh, ojo. Ojo sok gampang langsung. Lah nyapa? Kowe nak sik pemanasan. Aku seneng langsung kok. Ojo! Wong olahraga iki lek ora pemanasan gampang kram. Wong nyanyi lek ora pemanasan yo gampang kesleo. Wong yang mandan angan lek ora pemanasan yo ndak dadi. Lah ngono. Oh no. Pemanasan jare. Sip. Wis berarti ya langsung ya. Oke, awas. Diragam sithik terus dijaranke. Ya. Langsung? Oke. Alon-alon. Sing ngendang Cik Joko lho, Nduk kuwi. Masa? Kuwi jenenge Tapi yang ketok tuwir. Sik. Muni piye kowe? Kok ketok tuwir. Kuwi Joko, tapi 15 tahun kepungkur. Emang? Ya. Ade Niken Salintri. Awai. Awas, Yondu.
nelongso pati aku putune sapa aku wis gedhe bisa milih sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina mengersa nelongso pati pingin datine aku iki tanah riwangi pati-pati elingan putune saben lunga ora tau mali Ayo. elingan wis Engking vokale, Bu. dunya ibarat ngecekaya sangat tobat pati karo sing kuwasa wadeno Pati aku putune sapa aku wis gedhe bisa milih sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina wong tansah nelongso pati aku putune sapa aku wis gedhe bisa milih sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina wong tansah nelongso Urip ning donya ibarat sedaya jangan tobat-tobati marang sing kuwasa waden Lebono ganungan le. siksa neraka Sing diantu-antu warga agung lawang nduk. Ngreoko ganongo cayu. Buktekno empean. Bocah sing multi talenta, ora mung swara, gayeng genduk. As.
tak tono. Wow. Ya. Turun dulu sementara. Iyalah. Ojo mong Ken. Kowe anakku lho, Nduk. Ayo, Pak. Ojo kok. Ken. Ikut Dedek ganti, Pak. Keri lho. Salin dulu. Salin dulu, nggih. Caca. Deloken to, Pak. Ora apa-apa wong kuwi ya wis kathokan jero ora apa-apa. Ning ganti enggak apa-apa. Apa perlu dibenakne karo ayah? Nggih iki ae lho. Aja no lah ora rangkepan belas kok. Lha nganti iki mau copot jareku. Lah bro yo pa, Caca kuwi ora yo. Wow. Abi segitu ya. Iki ulahe sapa iki? Yo aku ning kan aku mau kon nyuwun. Dadi lek aku nyuwun ya turutono kan aku mau janjine lek aku nyuwun arep mau sawer. Ya wis Pak tak mudhun sik ya Pak ya. Heeh, aja lali karo jumuk dhuwit nyawer ayah lho. Ya. Minggu sik. Ya, sik. Kae ning celun kuwi nggih gati kowe sapa ngono ta? Ada Ada Mbak Winda ya nek. Mbak Winda. Karo Ha-ha. Deni. Terus ada Mbak ini. Kita Kristin karo Kristin. Mbak Ya. Kristin. Sing menang perintah gur awakmu nduk saiki. Ya, Oke. berdua dulu nyanyi satu lagu terus Mbak Nika naik lagi. Oke. Tapi kok aku nek munggah sepote jaranane ya, Pak. Oke, los nduk. Ora sang mlayu. Wah. Ora lek ketok. Aja mlayu ae. Wah. Dah gini lek uisis ya. Teres umile. Lebokno ki teres umile le. Ya. Ton. Awas, kok. Mei Wulandari. Atur posisi. Ayo. Kok. Awas. Ayo, coba. Awas, aja mbombo engko suwek. Out. Kocok barengan joget. Oh, goyang.
ditata napase ya. Terus dicandak celengane. Yen wis metu barongan tanpa celengan, ibarat sayur tanpa garam. Ayo. Bila kamu mongso ngelak mik masalah. Lah sindene ayu-ayu ngombe diglogok. Koyo arepe drep. Pakai sedotan dong sayang. Astagfirullahaladzim. Koyo arepe mantun. Wah. Yo, lewes jangkot barengan ki numpak celengan. Aja mung bojomu. Ayo numpak kulit kuwi ora pengen keri lho kowe. Sisan nek wis barong nek wis nyeleng ngidul sithik ning ndi Kediri ya mae anak gidok ya kondange nek wis rampokan ya jarane kudu metu rampokane barongan sing gawedhi-gedhi mangap-mangap kae terus lek mangap ditotok sirahe mak cecok ngono dadi tangane daplang mripate malih yo mai bersama Yuli ninggalkan Tresnan Yowo makanya dapat mripate malih atur jarak layang korolo iki original Madein Kediri Raya layang koro Indonesia
umrah ayang koro. Belo Padet. Elek yo Ben. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.